Mas Armen kok. Mlayune banter banget. Kayak kijang ngerti ora? Iya Pak Sarmen mau. Untung das murah kena sandal mau. Tenane ya. Tenang. Iya. Hilang pura. Payah banget ah. Wis kesel-kesel bolos. Malah dadine kok ngene duyak-uyak. Enak-enak ndi yo? Ndi nongkrong wae apa, Be? Nongkrong nanti. Karo malak-malak sisan. Alah dapurmu kaya iso malak cah cilik wae wedi. Ya wis lah, manut aku. Ayo to. Wih, opo? Kan warung kae. Endi? Kae. Udah palak wae kae. Wis ayo. Mangkat. Apa wedi palak wae. Ora ngerti kok kene areae dhewe. Manis tanggung kumpul, dagangan entek, dipera kumpul. Astagfirullah. Wah, kok ada sing tuku lah. Ya teh ya ora ngono li tuku e. Dodolan wis wae gabut. Ning YouTube-an wae lah. Delok-delok apa ya? Wah, delok Atta Halilintar apik wae niki. Siap. Woi, kowe ngerti apa ora? Daerah kene iki. Woi. Apa iki? Apa iki? Apa iki? Daerah kene. Ono. Tekan kono iki. Halo, tapi iki aku ning kene Wah, dolanan kene kudu bayar. Sekolah le bener malah ngamuk-ngamuk. Ora iso. Iki apa maksudnya apa iki? Maksudnya apa iki? Jagone. Gini lagi aku ning kene dodol. Piye? Jaluk panganane, Mas. Kok njaluk panganane kowe tak kon njaluk ngapura aku kok malah njaluk panganane. Njaluk proses kok lagi. Wes ngapurane, Mas. Pane diperpanjang wis jaluk ngapura. Jaluk ngapura yo Mas yo nek aku salah. Oh, iki tuk bodo kok biasa wae. Ya wis ki. Oh iya, Mas. Dilalah aku ya ono rezeki sing Alhamdulillah. Terus sangat ya Mas. Yo. Sono, Mas. Wis. Yo salaman baleni. Yo. Wis kono bali. Wis yo Mas ya. Nek wong-wong kaya kowe kabeh aku beli. Wis bali. Tolong. Oh, lah bocah ngerti tata krama. Aduh, enak tenan jagongan ini. Bombokno lewat engko mangsae enak banget iki. Makasih. Belum panas. Dase manuk-manuk. Karo laul lah, urusanku iki. Oh, ben ah. Wis damai wae lah. Ya wis udah Damai wae lah. Aduh, panas sih. Asem kayak mau bakule kok. Galak tenan ya, Bil. Pancen kok bakul kok singo ngono kae. Tapi alhamdulillah dia oleh es. Tas lho. Tapi kok ngelak yo. Sekarang jenenge awane panas ngene kok. Oh, panas banget e. Mendingan anak dhewe anu wae yo, dolanan wae. Aku ndek pertanyaan. Apa pertanyaane? Bane gabut. Yo, Tapi apa? aku duwe syarat siji. Apa? Syaratnya nek sing ra iso jawab, diurek-urek raine. Wis sepidol. Meh sak saretan tok. Dewe. Aneh-aneh bae nek kowe iki kok. Wani apa ora? Ya wis, tak jawab mesti. Wani dhisik to. Dil lho. Oke. Jebuk sik pidole. Nah, yo. Oh, ngene. Golek sik. Iya. Ayo. Cepat. Pertanyaane, bolongan apa nek gedhe ra iso metu, tapi nek cilik iso metu? Apa ya? Apa pikir sik? Wah, iki mesti sing aneh-aneh ki. Utek porno, sing positif ah. Aku kan jawab ki. Yo iso apa ora intine? Wik-wik apa ya? Iya porno bener, blokon bener. Apa ya? Ora ngerti aku e. Ora. Ora yo. Tapi tak ora cek. Wis ora. Lah.
Jawaban iki idumu goblok. Tolol. Wes, kowe ada pertanyaan ora? Gantenan. Kayak Iya kae. Pala kowe po? ya, yo mangkat. Woi, anda kowe nang kono. Iya, Mas. Kowe sik nang malah kah? Ya. Oh, gantenan. Oke, Sana. Mas. Pagi-pagi di teh. Santai. Kowe ngerti dah, wilayah kono tekan kono ki nggone sapa? Ngertos, Mas. Ngono aku kuwi. Aku njak duite saiki. Ah, ngene. Wis ngono. Oleh ki coy, 20. Bagus. Piro? 20. Lah kuwi kok duite kok asing temen. Duite wong luar kok. Hongkong, men. Wih, delok ah. Apike? Ah, kipuku aku iso malak luwih gedhe kok iki. Yo engko tunggoni. Buktekke ya, engko ngenteni wong liwat. Yo. Kok bagi loro aja lali. Iya, iya. Nah, kae pas banget ana wong meneh kae. Kalah wae, iki engko Giliranmu aku. kae engko. Oh, sik tak palake. Woi, kowe nang kono. Mandek sik. Ya, Mas. Gimana? Andani, iki tekan iki, ketek. Oke, Bos. Kok mlaku gelelang-geleleng temen. Kowe ngerti ora? Ya. Wilayah kene iki. Hah? Kok kono? Heeh. Kan kono kae iki. Ya. Aku le nyekel. Dari sapa? Kowe kurang krungu apa? Kupingmu piro? Loro. Ya wes. Ya wes, yo piye karepe? Kowe jalan sithik. Ya sik. 100 apa piro ngono? Ya aku duwe 100 jujulnya. Aduh, aku yang duwene yo 100 e iki. Ya wis tukeran ae apa piye gelem ora? Padha-padha 100 iki. Ya wis lah. Aku yo kan 100 kok. Ya. Tapi iki gak ori apa ora iki? Ori yakin. Mane. Go tuku ya gek payu lah. Gelem ora ra gelem kene tukeran ae. Ya wis. Salaman sik. Ya. Wis ono lewat. Ya. Besok nang anu bayar. Iya. Ono. Hati-hati. Tasih kokean glending siji engko. Ben gak pulang. Lah piro? Oleh lah. Boleh sih. Lho. Oke, oleh 100. Goblok iki det biyen. 100. Payu apa kok ngene iki? Kan padha-padha duit to. Iki kan duit dalam negeri. Tapi iki jaman biyen permen wae ra entuk kok ngene. Iya. Nane. Berarti aku dihapus iki. Aduh, meneh wonge. Dapet. Kek. Ono mangsa meneh kek. Woi, mandek nih. Woi, ya iya kowe. Ngono wae. Ono sik. Andani. Kowe mau makan anakku mau? Alang endi ya? Anak kek iki lho, masih nangis banget mau. Hah? Bapakne sing muntak palak. Oh, iya ya. Iyalah, bener. Ayo wae. Siji rene. Ayo. Wis mending ngene wae, Mas. Aku njaluk panganane siji wae engko oleh dodolan kene wis. Oh, lah dasar bocah, ngerti rokok.